Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaniyatul qabul wa ziyadatul ilmi wa ikhlasan wa al-istiqamah wa lakadratu rasulillahi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ashabihi wa zwaji wa duriyati wa alihi baiti wa ikhwanihi minal anbiya wal musallin wa syuhada wa salihin wal ulama wa sufiin wal qurra wal hufat al muhadisin wa fasirin syarifin muhaqqin wal mustaidin wal arifin wa jamil malaikatil muqarrabin wa jamil suhabat wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'in kalawan suwali
kadaka kaya mengkono-mengkono aksu bil aksi yuk tabar, aslinya yuk tabaru tapi karena dom yuk tabar. Yuk tabar ibu diwilang-wilang apa daka. Fa asbi mongko mengkleng nosiro lima maring perkara kila kang diucapake apa ma wa haqqiq lan nyata nosiro an-nadhoro, asal mulanya an-nadhoro karena nadhor maka disukun an-nadhor ing angen-angen kala ngendika sapa sahibun nasihah asas jaruk finasihah ing dalam kitab nasihah wala yuksir lan ojo ngakeh nasiro hak alaiha ing atase zauja jenengan damel lanafi yo kene nalanahi yo kene lek nanafi ngeten nek lanahi layuk sir ojo ngakeh nasiro lek nlanafi layuk siru ngeten nggih kene wajah kali wala yuksiru ini wala yuksir ini nek wala yuksir lan ojo lanahi lenek wala yuksiru lanafi wala yuksiru atau wala yuksir lan ojo ngakeh nosiro alaiya yang atasi zaujah alaiya yang atasi zaujah garwo estri kata tamila sehingga bosan sopo zaujah wala yakilu lan aja nyithikake sapa zauj wala yakilu lan ora atau aja ora nyithikake sapa zauj hatta tatadarrara sehingga dadi lara sapa zaujah. Dene kalau hubungan suami istri jangan terlalu sering karena terlalu sering itu menjadikan bosan. Bosan masih kuai saya mau jaluk mas bosan terus jaluk kok terus saya nek kalau terlalu sering maka menjadikan seorang istri itu bosan meskipun mau senang suka tapi terjadi kebosanan dalam hubungan rumah tangga begitu juga kalau hanya dilakukan kadangkala saja pendak nek kudu sasi pisan rong minggu pisan nah dijarke wae dagangane dijarke apeme dijarke lah duwe apem kok dijarke wae nah sing wedok kudu murang-muring ngomak ngamuk plera-plera ngono mergo apa duwe apem kok dijarke wae kira. Jadi kalau terlalu sering menjadikan bosan, kalau terlalu jarang menjadikan si istri itu cemburu buta. Cece bojoku duwe gandengan anyar, Cece. Kira kok ora gelem karo aku tak tawar-tawari kok ora gelem. Cece duwe bojo anyar, duwe gendaan anyar. Menjadikan bahaya dalam hal rumah tangga, kurang harmonis, tidak harmonis. Terjadi gap, salah paham dan seterusnya karena hubungannya sudah tidak harmonis menjadikan bahaya dalam rumah tangga intaha sampun rampung sopo Imam Syekh Zaruk fin nasiha falau ishtakat mongko lamun wadun falau ishtakat mongko lamun wadun sapa aimraatun sapa wa madon alwaqa ing watine wadon faqala mongko jur ngendika sapa sahibu taudih
fi taudhihi ing dalam kitab taudhih yukudolah lahu alaiya bi'arba'i marratin fil lailati wa arba'in fil yaumi yukudol ditekani sapa lahu kedue zauj alaiya ingatasi zaujah bi'arba'i marratin kelawan papat piro-piro ambalan fil laili ing dalam sungi kumpul sedalu ping sekawan saya malam kini menurut sahibu taudhih pengarang kitab taudhih warba'in lan papat fil yaumi ing dalam sedino ping papat rako bermasak rako bermumati bocah-bocah jaluk esok jaluk awan jaluk bantur jaluk berasar jaluk terus nek jalu bar magrib jalu bar isya jalu tengah telun tengah telu jalu mes subuh jalu bar subuh jalu iki ibadah sing ora ana bosene ya iki jima kali garwane iku kita menurut Imam Shaw Imam Taude ya sahib Taude pengarang kitab Taude iki bisa dilaksanakan 4 kali dalam semalam 4 kali dalam sehari. Wala jujuju tapi semuanya bisa dilakukan sesuai dengan kebutuhan dan kesepakatan bersama sesuai kalian keadaan nek keadaannya istri suka, suami suka ya oke kumpul bareng kepenak padahal metune ya anggere kaya nguyu macul ngene padahal ya tapi nek cah wedok iku 10 kali lipat istri 10 kali lipat nikmatnya dari suami pokoknya apa itu terus aku rasa bayangin terus 10 kali lipat kenikmatan daripada suami mulanya biasanya si doyan itu istri biasanya jolak jaluk mana biasa kira Bismillahirrahmanirrahim wala ya juzu mengene dalu ku wong itu kesunatan gak kopi ben doyan melenek doyan mlak ya doyan kumpul ngono. Ya aja mujarke wae iso ora gak kopi, sore ya ora, bengi ya ora. Akhire ya wis lemes. Wis pegel, mbet gawe pegel lemes wis dijak dicoplak-caplak ya semua turu wae dik turu ngono era. Ora soalnya apa awak pegel wis meripat ngantuk. Wala yajuzu naka al-imtina'u min ghairi udhrin wala yajuzu lan ora kena naka ing dalem kene panggonan apa al-imtina'u apa emoh min ghairi udhrin sangka tanpa udhur bagaimana kalau si istri diajak oleh suaminya untuk bersenggama berkumpul dia sedangkan dia menolak hukumnya tidak boleh. Li hadis ibni Umar radhiyallahu anha. Qala ngendika sapa Ibnu Umar. Ja'at teko atau sowan sapa imraatun sapa wong adon ila Nabi marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongkon jur matur sapa imraah. Ya Rasulullah, hei Rasulullah, ma khabu zauji alal marati, ma iku apa to khabu zauji utawi khake bojo wadon alal marati kewajiban ing ngatasé wong wadon. Khabu zauji utawi bojo utawa khake bojo lanang alal marati kewajiban ing ngatasé wong wadon. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar. Suatu saat Ibnu Umar berkata, suatu saat seorang perempuan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Hei Rasul, apa yang menjadi kewajiban seorang perempuan atas laki-laki suaminya, hei Rasul?" Qala jawab sapa Rasulullah, "Allah tamna'a. Huwa utawi haqqul zauji 'alal mar'ati iku Allah tamna'a." Iku yen to ora nyegah atau emah sapa zaujah nafsaha ing awak dhewe zaujah. Walau kanat senajan iku ana sapa zaujah iku ala dhuri qotatin. Iku ing atase dhuure
iku ala dhori kotatin ingatase ndure ndure piloro iku langatase ndure piloro. Kanjeng Nabi njur jawab nek wong wedok dijak kumpul dijak jima bersenggama kare garwane iku ora kena mau, ora kena nolak. Meskipun dalam keadaan sakit pun paribasannya, seorang istri harus taat kepada suaminya, suaminya untuk bisa meladeni, melayani keinginan dari suami. Ngerti nggih? Wa qaluhu alaihi salatu wassalam qaluhu lan ucapane kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam alaikum muga tetep ing atase kanjeng Nabi as-salatu utawi tambah rahmat abdi masalamulan keselamatan. Rupanya ucapannya kanjeng Nabi idada'a nalikane ngajak sopa rajul sopa wong lanang zaujat tau ingkar wani rajul ila firasya maring gonturune zaujat fahabat mongkok moh sopa zaujat mindalika sangka mengkono-mengkono da'a rajul zaujat tau ila firasya la'anat mongkong la'natiha in zaujah sobal malaikatu sobal ma'biro-biro malaikat hatta tusbiha sehingga manjing waktu esok sobal zaujah. Apabila seorang suami mengajak kepada istrinya untuk berkumpul bersenggama ke tempat tidurnya kemudian ia tidak mau, maka para malaikat-malaikat melaknati kepadanya sehingga waktu pagi. Berarti iku wong itu iku yen ora bongo kudune kudu nganut karo wong lanang. Tetapi dalam konteks hubungan rumah tangga dijaga kebersamaan, kesepakatan, nggih. Tidak serta-merta wong lanang njur wong lanang njulak njaluk awake lara pegel kabeh ngrumati isul umbah-umbah isa-isa ngrumati bocah bengi iji digugah kon mlumah ditindahi kon nggih. Nah itu kalau seperti itu jadinya ya kurang seni. Jadi rumah tangga itu jadikan rumah tangga yang seni, yang harmonis, banyak variasi. Jadi tidak hanya urusan seksual, tapi rumah tangga ini juga memikirkan kebutuhan harian, memikirkan pendidikan anak, memikirkan kebutuhan real setiap hari yang dihadapi oleh keluarga dan seterusnya. Walaisa minal udri khawwa walaisa lan ora'ana minal udri iku songko udur apa khawwa apa wadini wadon ala waladiyah ingatasi anake mar'ah arodi ikan disusoni. Jangan khawatir ketika punya anak disusui itu menjadikan efek yang tidak positif pada anak, justru li'anal mani ya karena sedune mani yuksiri udadi iku dadi akeh apa mani ala bana ing puane jauh-jauh. Karena kalau sering berkumpul kepada istri justru semakin banyak berkumpul ketika masih punya anak kecil disusui, maka susu seorang ibu menjadikan besar, menjadikan banyak. Jadi susune tambah akeh mergo sering dikumpuli kali garwane. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hada wa taiki ku faslun kono fasal suci fidik fidik lima yutlabu minal fidik lima idal nutur perkara yutlabu kang dipure apa ma minal adabi songko adab halatal jima'in dalam tingkah jima wa ghairi dalika lan ing dalam liyani khalatal jima walam bi anna sunnatal jima'i fi maudhi'in yukmanu min sama'i wa khisi wa sautin hatta ya sahi wala yakun hunaka ahadun fal takbar walam ngerti sira bi anna sunnatal jima'i lam sunnah jima' fi maudhi'in iku ing dalem panggonan yumanu kang diamanake apa maudhi min simain saking krungu.
khisin wa sautin. Khisin rupane suara irih, khisin rupane suara irih, wa sautin dan suara banter. Haka ngalaposiro ya sohihe konco ingsun, wala yakunan ora ana gunaka ing dalem kono panggonan apa ahad sapa atun sapa wong suwiji fal takbala mongko madhep sira akhbara awi khabar sapa nadim rahimahu kamu kamu lasih nadim sapa Allah Gusti Allah annal matluba setune kang dipure halat al jima'in dalam tingkat jima'i wala yakuna iku rayon ora iku yen ora ana mahu iku sertane wong to zauj fil baitin dalam omahe zauj sabahatun sabong suwiji walau tiflan iku senajan iku bocah cilik iku bocah sogiron kang cilik walau tiflan senajan iku bocah sogiron kang cilik nek ana bocah cilik duwe putra cilik pengen kumpul karo garwane kayak jajan kono nang jajan rin jajanan ya jajan rin padune bapake pengin kumpul kali gar garwane kodulan pit-pitan kayak duit no carane ngoten pakai taktik dong ya kayak duit kan duit mulai nang jajan kono kayak duit terus lunga dolanan pit-pitan terus bapake karo ibuke main di dalam kamar enak toh enak kalah film tekal kalah ketika sopo Abu Abdullah film madkhali di dalam kitab madkhal fa'ing kanat mengkolamun ano lalu iku tetap ketui zauj apa hajatun apa butuh ila ahli maling garwani zauj fasunatu mongko utahe kesunatane almadiyatu kang almadiyatu kang kepungkur fi dalika ing dalem mengkono-mengkono hajat alayakuna iku yen to ana fil baiti iku tetep alayakuna iku yen to ora ana fil baiti iku tetep ing dalem omah sapa sapa hadun sapa wong suci ghairu zaujati kang liyane garwane zauj au jariyati utawa amate zauj nek pengin kumpul kali garwane mongko sing nang omah kon lunga dhisik putrane kei jajan kon lunga mbak motor nyeng kei jajan kon lunga tuku bakso apa tuku mie ayam apa tuku napa nyeng kon lunga kei duit kira lunga lagi kumpul kali garwane lebih enjoy lebih los lebih napa lebih los ida inna id inna dalika id inna dalika karena sak temene mengkono-mengkono mengkono-mengkono ala yakuna fil baiti ahadun ghairu zaujati auratun iku dadi aurat wal auratu utai aurat iku ya ta'ayyanu dadi nyata apa satruha apa nutupi aurat inta haus rampung apa ma fil madkhal soale garu estrine kaya dikumpulin nek medal nggih medal puncaknya mengeluarkan sperma istri itu akan menjadi dia merintih menjerit bersuara maka di saat itu di saat mau berkumpul maka seseorang yang ada di rumah kudu kon lunga nggih kon kan lunga, ini rak lunga-lunga ya wis rak sida Allah rak sida dek, lunga wangnya anakmu rak gelem rak gelem ono lunga kok, jadi tetep no omah kok rak sida wis gagal, gagal wakala nanti ke sopo sohibul madkhal wakala nanti ke sopo ibnu burhan yang sopo imam ibnu burhan fibati ajwibati in dalam sebagiannya pira-pira jawabannya ibnu burhan raya juzu ora wenang apa ayat to'a apa yang tajima sopo jauj aha ing zaujah wa ma'alan iku setani zaujah fil bait ing dal oma ahadun utai wong suici kata tifla sehingga anak sehingga bocah as-sogir kang cilik ida kana nalika ana sapa atifla as-sogir iku yumayizu iku tamyiz sapa atifla as-sogir
Walaya ta'ulan ora kena jima sapa zauj ha ing zauja ma amnihi sertane amane zauj minal khadimi sangka pembantune zauj. Di saat hubungan suami istri di rumah maka disunatkan tidak ada seseorang yang ada di situ, termasuk diantaranya adalah jika ada anak laki-laki yang sudah tamyiz, anak yang sudah tamyiz sudah balig, maka diatur seorang istri suami mengatur bagaimana hubungan itu tidak ketahuan anaknya, ora konangan jejek lagi kumpul kali garwane lawang bukaan anak-anak medumah putrane medumah buka lawang bareng ngono pakane karo makane tindih-tindihan malaiki. Baik ya enggak boleh kayak gitu ya. Ya Allah, pak iku pake nyek banget tenawan-awan yo. Kumpul e kebangetan iki. Ini enggak boleh kayak gitu. Jadi harus dijaga supaya ini supaya tidak ketahuan oleh anaknya di saat berkumpul. Monggo pintune kudune ana kancinge, enggak boleh terbuka, pintunya harus bisa tertutup. Karena di situ adalah tidak boleh diglobalkan. Tidak boleh ketahuan siapapun termasuk anak yang ada di rumah, tidak boleh. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Bistighraqiha kalawan ngentekake zaujah finnaumi ing dalem turune zaujah. Bistighraqiha kalawan ngentekake zaujah finnaumi ing dalem turune zaujah. Walul bawati ketika tidur, ketika tidur seorang istri tidur di dalam tempat tidurnya, maka seorang suami tidak boleh mengumpuli istrinya di saat anak-anak masih ada di rumah, masih ramai di rumah, nanti akan ketahuan anaknya, aurate jadi kebuka mboten kene. Walul bawati utawi walul bawati ka ahlil muduni, walul bawati utawi penduduk desa iku ka ahlil muduni, iku kaya penduduk kutha, pira-pira kutha. Faman mangko te sapa wonge? Faman mangko te sapa wonge ku arep ngarepake sapa man? Ayah to a ingin tawati utawa jima sapa man? Zauja tau ing garwane man, fala yakunu mangko ora ana mau ku sertane zauj fil baiti ing dalem omah sapa ahadun sapa wong suci. Intaha wis rampung sapa pengidikane Imam Ibnu Burhan. Sami Imam Ibnu Burhan, Imam Ibnu Burhan ngendika ora ana bedane antaraning wong kota wong desa nek garwane nyel kumpul kali garwane istri, mongko usahakan di situ di rumah tidak ada seorang pun sehingga posisinya aman, kumpule iso tanak iso los kali garwane dan bisa konsentrasi. Kumpul kan ora iso konsentrasi ora metu-metu wong lanang, ora metu-metu wong itu ya ora metu. Ramat-metu tidak terjadi kenikmatan yang puncak karena diganggu oleh lingkungan. Wa misluhu fi tawdihi wa syamili wa misluhu tes padane Ibnu Burhan fi tawdihi iku tetap ing dalam kitab tawdih wa syamili lan kitab syamil. Wa dhahiru wa dhahiru maka utai dhahiri kalam iku al-hurmatu iku mulyake, al-hurmatu iku mulyake wala yukhfa ora dikuwatake apa ma apa perkara fihi ing dalem ma minal masyaqqati sangka bahaya. Kenapa begitu? Kenapa diatur supaya tidak terjadi ketahuan anak-anaknya, keluarganya di rumah dalam rangka untuk menghormati apa hubungan suami istri supaya tidak terjadi sesuatu yang tidak diinginkan konangan kalih putrane. Walidah qala al khotob anil ajazuri walidah dalam kerana iki la yukhfa ma fihi minal masyaqqati qala ngatika sab al khotob imam khotob anil jazuri sabta imam jazuri la yaqadu ora par sapa wong saiku ya takhalasu iku selamat minu sapa ma fihi minal masyaqqati sapa ahadun sapa wong suci qala
intaha alifa intaha usman tiba sapa Imam Khattab lakin dakara Abu Abdillah bin Al-Fakhr lakin dakara tetapi nutur sapa Abu Abdillah sapa Abu Abdillah bin Fakhr bibati ajwibati ajwibati ing dalam sebagainya pira-pira jawabe Abu Abdillah bin Fakhr ananaya satone nyegah andalika saking mengkono-mengkono andalika saking mengkono-mengkono la yukhma la yufama fi minal masyaqqati iku al-karamatu iku mulyaake lian al-asla karena setune hukum asal iku ibahatul wa'i iku wenang jima garwane meskipun hukum asalnya adalah boleh untuk jima atau bersenggama kepada istrinya, maka untuk memuliakan anak-anak kita, memuliakan apa itu bapak, ibu, sing laki gara PR, maka di situ supaya apa anak-anak supaya dungkon dungo, sing nong oma kon dungo untuk memuliakan apa itu kemuliaan hubungan bersenggama antara suami dengan istri. Wa innama dzikruhu wa innama dzikruhu angin besne utai nutur dalika iku li anal hayata iku krana sutune isin iku minatini iku sangka kesempurnaane agama iku minatini iku sangka kesempurnaane agama agama menganjurkan tata susila yang benar kesempurnaan yang benar dalam melaksanakan ibadah yaitu jima karena itu agama sangat menghormati sangat memuliakan sangat menghormati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menghormati yaitu hubungan antara suami istri dan sangat menghormati kepada anaknya wakot nasafi nawadiri ala anna malikan karo hadalika wakot nasolat teman-teman ngenas fi nawadiri dalam kitab nawadir ala anna malikan yang atas setuni Imam Malik iku karo ha iku keting sopa Imam Malik dalika ing mengkono-mengkono dalika ing mengkono-mengkono ini pun iku layakunu ma'u fil baiti ahadun. Di dalam kitab An-Nawatir karangan Imam Malik dia benci atau tidak suka hal tersebut terjadi apabila seseorang anak keluarga di rumah masih ada di rumah dalam keadaan si bapak atau ibu sedang hubungan di dalam kamar maka itu tidak disarankan atau kurang disarankan dalam hal ibadah yaitu dalam hal kumpul kali garwane. Wa hadha haitsu yumkinu ikhrajun minal bait wa hadha utaiki la yakunu ma'u fil baiti ahadun iku yumkinu hubungan iku yumkinu ku mungkin apa ikhrajuman apa ngetokake wong fil baiti ing dalam omah nek mungkin iso diatur ngono ya lakonono nek ora iso ya spine pokoknya diatur supados putrane itu orang ngerti nek mek kumpul kali garwane bapake mek kumpul kali garwane ngono lho dadi kudu-kudu bapake iku ibuke kudu pinter nyelok pinter golek waktu senggang sing kira-kira ora ketara contone anak-anak lagi dolanan omah dolan gitu ya wis iku mainkan saja itu enggak apa-apa oh kan orang ngerti delok lagi delok TV gak delok TV orang ngerti bapak ilapo ibu ilapo orang ngerti no kamar nah itu lagi kumpul kali garwani ama ingkana lamun ono apa ikhraj ikhraj cuman iku layung kini iku rakungan apa ikhraj cuman fil baiti kana mongko ono fi ikhraj iku fi ikhraj in dalam ngeto akiman fil baiti apa sop apa masyarakatun apa masyarakat atau angel dikawani krono anane alakawani krono anane dikawani krono anane fil baiti raisa ku rana lalu iku tetep putu ijauj ila maskanun
kejaba apa omah wahidun kang siji masalan ing dalam umpamane fa inna umangustune zauj yaj'alu ikun dadake sapa zauj khailan ing alim-alim benahu ing dalam antarane zauj wa benahu ing lan ing dalam antarane wong akeh nek wonten putrane kata ana wong liya putrane dene omah kudune lawange ditutup dikancing tutupan kok jujuk anake mlebu omah pane makane diwudu kabeh nek kok malah dadine ora ben nek kudune ana tutup kudune omahe ditutup dikancing nek kepal kali garwane ngoten carane wa ya takhafadu lan kareksa sapa zauj minasauti sangga suara fi dalika ing dalem mengkono-mengkono khailan wa ala dai lan ing atase iki nabah ngilengake sapa nadim rahimah muka-muka melasi ing nadim sapa Allah Gusti Allah biqauli kelawan jawi nadim wa jazaha ilan kasifun ya fatah liman lahu maskanun wahidun hata wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.